Dereng nawong nangis bae, Ci. Nangres. Iya, bapane rumangsa bekas maling dino ya. Anake panjaluk ngaji kaya ya Allah, dereng keprimen. Selendang. Taun. Remun nang endi? Cacapan. Lagi dereng wong adus, kaya pokoke mulus-mulus lah. Gimene? Gawe wirang wis kepang, gawe isin wis ketiri. Oi, solane. Joget aja gawe ketri sing ngendang. Senengane gawe keder. Pasti bakal kualesan. Waso-wasolane menyan kuning Jawa gendong. Urip kula nyang gawirang. Bapak jaga sabar apa? Kula niki sawet ngarit lurus suket dipoyoki karo kancane bapak. Dipoyoki primen. Jarene muni kula niki anake maling bapak. Menapa jeneng nyong maling dipoyoki muni maling buku isin. Kaya nyong primen. Nyong wingi lagi mancing dipoyoki. Jare nyong duwe kakang segarane lupit. Dari kicilane mung siji. Tapi ngeri. Mesti sangli sok. Sini sini. Jatuhkan. Telu malor. Eh, batang karo butung aja. Aluh. Ngaji, bapak lu pengin ngaji, pak. Isin diarani keturunan anak yang maling, pak. Kau nanggar pengen ngaji dengan di wonten pesantren Baitul Makmur Baginda Abdul Sari. Kau merulupin yapal ngone dengan di ini ketepoki ini ratu-adu orang sana pak pin dari jangka. Ini mau domongi kok serius ke kan bro pokoknya reng mulun cebron mulun maning drama ayo ini bukan drama ayo karena pondok pesantren sini hampir menangannya Baitul Makmur pokoknya gue cari kon primen lupit cari nyong tak kayak gue baik Bu Nawas ya wong arane wong kepengin luru ilmu sapa wonge kepengin kebahagiaan dunia wa mangkana bil ilmi sapa wonge kepengin kebahagiaan akhirat wa mangkana bil ilmi sapa wonge sing kepengin kebahagiaan dunia kelawan akhirat wa mangkana bil ilmi da wong kene pan luru ilmu sing arane wong luru ilmu kuwe batasane wiwit saka ayunan mati ilalah di nanti tekan kuburan jare kon pimen sendeng didol sajuwene remor motor dilihani gak ladunya paling orang kok main bukan lembok angin ninggalna ilmu bisa paling-paling orang bisa mata surat Yunus karo surat Yasin Yunus weh cari nyong ya weh Logan. Iya. Iya, Pak. Wis tak mikir dingin. Mikir dulu karo metang-metang, karo ngopi-ngopi ge. Kopi ini ditambah. Ngerti pikiran saya kepikir, dirasa saya kerasa. Mane-mane wong anak-anak, tegane ora se. Nanging ora tegane
Pegot kulune yang gajah nanging aja pegot wong medulu. Bener kowe, temenan asli ya. Emane kula wong anak-anak tegani warase ora tegan ning warase aja bari merem sih kan. Laras gamelannya penak ya cik. Bener. Aduh. Eling ngomong ning dunya kudu eling ning kang kuasa. Saka kulon ditolak balik mangulon pangpompang anak kandung saka kidul ditolak balik kidul anak kandung saka kulon ditolak Iya wis saka sabar. Si bapak engko ke sawahe garis sabau ngetak dol setengah bau. Nggo gawe biaya daftar ngaji nekon. Matur nuwun bapak, matur nuwun. Lupit, nun, mana luru pembeli? Ya wis beres. Kaji Rohim. Kaji Rohim. Assalamualaikum niki daleme Kaji Nur Rohim. Nggih, Kaji Nur Rohim. Nggih. Wonten tiyang e? Wonten. Oh, nggih, munadus. Di sampean pong ayo ngireng temen Kaji Rohim. Anu kula jendake niki badhe wonten tiyang Adil Sabin. Adil. Sate sapi, Sabin nggih, jenengan maklar motor tapi ya, apa jenenge? Sawan niku sing setengah bau teng mriki gini pinten? Gini kira-kira 70 juta. 70 juta ya. Engko sampean ngomong ya 70 juta kok nyoli pira ya. Oh iya weh, cak wati 10%. Pira? 10%. 10% sing 70 juta berarti pira? Ya 700. 7 juta. 7 juta. Kowe gonyong. Iya. Lah sampean sih oli apa? Lah aja tau nih bikin berarti sampe tak pira kaya ku. Sampe nanya ngomong yang beluk-beluk prime nih gue. Tapi tak beri loro. Oh berarti sih ya kayak pokoknya udah beres baik ya. Iya. Kayak yang panado lah yang orang sangin apa-apa. Nggak pada nih nggak oli pitung bulu nggak. Yang sampe tak pira sih yang sebulu mau sampean ya. Iya. Termasuk gue gaya polo logro an apa ya. Iya. Gue gaya polo logro. Apa? Pologoro. Ayo sing diwek nang lurah erane apa? Pologoro. Pololo gro. Merane lurah kuwi wiridane Allahumma robahan tanah. Robahan tanah. Sip sane. Eh,
Iwak lele mati kesunduk, kesunduk yusilaten awe awe sing kalung anduk entenan telenggung prapatan solasi mangur somal solandana menyan putih mangundang dewa mana dewa mangude ketuk putih selamat ya, ya wes beres ya wes wes pimenji yang demi masa depan anak kiri tolong tok kiri kita mut-mut nan tinggalin iya wis wah gak apa kau sikan merocok kepret sama ini lah singarane wong pan ngaji nang kene enggak kiai pada ngacos nang mriki kiai angsel enggak. Oh, kene iki pesantren, dadi wong pesantren kuwi papan panggone wong ngaji. Pesantren iki papan panggone wong ngaji. Iya, lho kan panggone wong remi nang pesantren ya tutu. Kok bloke permen kuwi ya. Iya wis. Aja ngomong meneh pekerjaane sampean maling ya. Iya, iya, iya. Asli kok cakep dene kali kuwi. Kok tak dikene niki. Karena nama tak cetot ya wuh, senang buat percaya lo, kenapa percaya koronyong misalkan mau kelalenan kok iya, kelalenan sepirang-pirang di nebe kelalen terus kena utang ini nih orang ayo gampangnya ngeri utang ini ngeri nyangur lah, ngomong-ngomong kini pesantren kini peraturannya siji anak uang pendaftaran ngomong lu siapa kan ku ya syukur terus lu setiap bulannya ya kudu kirim ngomong lu siapa kan tenang mawon wong oh iya terus kanggo gawe jaminan lancare anakmu si Jaka sabar ngaji goning pesantren Baitul Makmur kene amit sewu nyong pantakon karo kon kengko takon pekerjaan ya ini ngajak ngomong nih maling ya menan pripun kon sing panggung kabeh biaya nggih pokoke ngantos katam kruan lah pokoke ngantos dados tiyang ingkang apa niku namine beriman niku lah pokoke bisa dadi santri syukur bisa dadi tai kiai tai lah goblok Wah, kau mau jadi guru enggak kan? Tadi kena kacos, maka enggak sampun. Kacos ya. Kaci bahasanya apa? Laka, laka pak. Kaci pas laka bahasanya, kerana di bahasa naya kacos tutu. Kaci bahasanya apa? Kaos. Kaci ambari berarti kaos biar winking. Wah, lah. Abu Nawas, tolong. Ya kon bisa wanin jamin anaknya kon. Kon ke pegawaiannya apa? Kulo ni ke pegawaiannya maling. Aduh. Utak karo utak timun yang kaya kowe kon. Bonyok. Kita wis. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kusini buta pake ini. Nah sembuh mana ada mana. Mari buta apa. Nuwun sewu Abu Nawas dolem neng pesantren kene pendaftarane wis sesek ya wis lakep panggonan kok anake kon dadi kon kae cukup sendale kon tri kon bali kagian aja kesuwen nang kene Gus, semangat,
Jangan jaga sabar. Angger kula mboten ngaji teng mriki kula badhe pejam mawon aja jaga sabar aja. Ora apa ngaji bapak. Selendang primen ora urus. Rimu mau yang ngomong meni. Ki gara-gara kiai ne meret. Kuwi gara-gara sampean ngaku muni anake maling we. Udah nyong anaknya nyatanya nyong maling kok. Tapi urung kabeh pesantren bisa nampak kayak kue. Jaga sabar. Ini bapak ora salah, jaga sabar. Si bapak bisa dol sawah. Bisa dol sawah. Saya ke duitnya suwidak juta ya tak kawa mene. Bukawe ongkos kok, jaga sabar. Ora aja jalan apa-apa ya, jalan apa-apa. Kulo ngaji bapak ya. Bagus apa di? Dalam? Ini orang salah pengurus cari mau anak. Abu Nawas kau duduk juta juta. Gila mak. Eh mending. Kiai, kiai, saya mau kiai, kiai. Kiai, kok jadi kulo sampai butuh ketih-ketih kulo tak tok kena sing awake kulo kiai. Bukan sampai kepengin budak saumur urip ora bayar kulo purun dadi tukang sampean. Tapi kulo iki mudah nang kulo diterima. Ngene nek Bu Nawas, kon sing omah gak ada duit. Betul. Pira swidak juta kiai. Eh hari kon gak ada duit swidak juta tanya tak tampan ake kon nangke pripun tak tampa saya istuna pak. Iya ini duitnya nggih make pada kula pedet niki artone. Nyong tanya wani nyong itu lah sudah juta ya nyong kemurahan nyong ta. Sedang nyong di duit ya mau ya medong ya prima sih. Kon bisa nih kayak ngorong seneng sih. Ya rasen pan orang terima anak yang maling wis mana kada tinggal lu ngapa. Para nenek guru anak do cetak juta mara apa. Model apa kayak gue itu? Ya ya apa. Ya. Ya ya apa sekue. Ya mbuh bae. Meret mana wis. Kisin itu. Orang aku muni maling nonton wis ngirit to paling-paling 5 juta pe. Pe tepuk kerikan ngomong. Ini anak yang maling ini duitnya sejak juta makanya itu gawa kabe primen ini sanggungnya apa loh aku nang rumangan ya kayak luru turahan asu apa luru turahan nger nyocot sekarang beda pak orang mikir dadahnya utak kayak loro ngarep sisi mburi sisi gimana jaga sabar dalam kiai kontak terima dadi siswaku dadi santriku ning Baitul Makmur alhamdulillah ya rabbil alamin ke duit 20 juta Bu Nawas tolong kon ikhlas ikhlas saestu kene ora njaluk lho mboten sampean mboten nyuwun mboten apa-apa niku tak kula sing nyukani jenengan sing nyausi jenengan monggo ikhlas sing penting pokoke anake kula diterima. Tapi kon ngenyong ya. Nggih, ya alhamdulillah. Ai. Ya wis. Tapi kaya kiya Bu Nawas pripun? Kowe engko duit 20 juta kuwi kanggone mung paling-paling ya 6 bulan. Dadi mengko 6 bulan sing mangarepe maning kowe kon kudu masrana duit 20 juta maning. Priman sendeng. Ya akibatnya maling sih gitu ya. Ya istilut maning boran mana mau ngomong si lupit maning. Sebuti buka ke anaknya ngajinnya lulus. Iya lulus. Kon gini bayar. Iya. Orang susah ngunin. Orang susah. Apa sih
ngemis bi bisa kok narani. Yo aja ngemis onista, ya timbang nyolong suka ngemis. Anake wong ngemis be. Bisa kok ning Bandung, bisa ning ITB kok. Logan. Iya, ning ITB. Iya, ngapa? Ya ngemis. Ya apa kuliah, anake wong ngemis kuliah kok apa? Mpun Kyai, kula badhe pamit. Eh pan balik ya mana? Ora dingin mangan ora apa ki ya. Ya lah wetang lah apa sih wetang juta kok lagi kemplang ayo ki. Ya Allah. Apa yo putih boreng nang kon resi tenggorokan. Iya. Wetang manis lah Kak. Ya apik karena wong niaga kuwi berarti tetap asli ora kena mangan. Sinden borong rasakan badok. Oh, lagi jangan nawe jangan sampaian ku. Nanti kami ni, wes ya. Kau nak ngerkai apa yang ayu nemen istri? Ya mesti. Iya, bisa kayak patung Gajah Mada. Alpelah. Ya. Gih, kula ajeng nyuwun pamit. Sing hati-hati menang balik. Kau sabar dalam bapak si bapak tak balik ya dong kuning gini ngaji yang bener yang tekun ya aja busenan apa sih tadi pengendikane kiai konora kenambahan tak jaga sabar ini bapak wis konsing prihatin ya jaga sabar. Si bapak seneng agar kon bisa dadi santri. Si bapak rumangsa pegawean dadi maling biye. Kuwi pegawean salah jaga sabar. Irama sampun nangis Rama. Yo kepengin tobat jaga sabar. Sajekin yang tua anak kon nanti kan sebrene ya wis ora nyolong. Dunia sing dicolongan, dunia sing hasil-hasil maling. Wis tak ngendeng nak kape, jaga sabar. Aku kepingin tobat, jaga sabar. Dirama. Muka-muka pangeran gelem nampani tobatinyo. Kandinyo ya kolang nak kon-koning pesantren, jaga sabar. Aku kepingin dua anak sing soleh. Enten yang besok agar mati bisa dia wajak na Yasin. Ini bapak nyuwun pangestu bapak lumintu mbak nyumili pangestu nih. Si bapak maring kuwun pokoknya welinge si bapak aja bantah karo perintah kiai abot enteng kudu dilakoni. Inggih bapak, kiai kula nyuwun pamit kiai, kula titip anak kula kiai. Iya, wis mana kagian balik? Inggih, selendeng, di pangapura sing akeh selendeng, direwangi prihatin pendarane kon. Tenang, anger sampean duwe niat pancen kaya kowe, endah pisan duwe anak sing soleh, nyong ya seneng, gelem berjuang temenan. Dunia lan akhirat, muka-muka kon bisa dadi kaca sing apik. Nggih. Wis mana balik nyambut gawe sing kenteng kulumpul. Wangar wis kumpul gamene ya. Iya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya iya assalamualaikum, Kyai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Inggih Kiai. Pancen bapaknya kon bener-bener maling. Inggih. Tirose ingkang sami nyakseni ngaten. Berarti kon anak turunane darah maling ya. Wong kula niki anak turune bapak nggih. Wis jare muni-muni nggih bae kon. Nggih, Kyai. Curut. Kayak mau nyong krungu jare muni siap bunuh stopat, topat apa maksudnya? Kue, ada bunuh stop cerita karo nyong. Ini kan jenengan pentakon karo nyong sing gamblang ya, jaman takon aja tak jawab. Percaya apa orangnya urusannya Rika? Kon gak kasar karo Kiai. Ya nyong orang anggap bisa main Kiai. Jakwir biasa. Sing Kiai iya jaga sabar mani sampai lu lagi ngaos nih kayaknya. Nyontang kena ngaji ya, kena orang ya orang apa-apa. Murdad kon. Murdad ya kena murbaut ya kena orang apa-apa. Kon orang butuh Kiai. Nyong Kiai ini ada dewek. Ya kue. Cerita kena. Kue Bu Nawas, minarannya kan Jakar Jaya. Kue barang panyolong ceritanin dodos tembok, kue kesliru. Karo randa melarat depan lahirna. Arane pada bayi warsini nih, pada bayi. Mau warsini si Sugi karo warsini randa melarat. Kau sing merokcok ya colok ke gue. Colok ke arane Harno. Gue. Mien. Harno mati nih. Penang bayi. Barang lagi repan dodos, lagi repan mancing. Bayi ini lahir. Lagu ya Bu Nawas, perwana jongkot. Warnane putih, cahyane putih, nakoni. Kekon mengko nok umure semene kawine karo semene rezekine semene kon ko mati ne.